Tangkep bumi langit prasetyaku tan ginggang sa rekmo lani mas kang gemes hake yakti pengen tak tembung nengka kumbutan lilo mesti kandek ing panggrah ito angel gonku mubus yen rino banget ngelenggono ganti ayi sambungo ing wancilatri karya usada kapan nun kula nuwun kepareng matur ngarsanipun sanggyo para kiai para biksu para petri yang brahmana ingkang siang pantalaning latri tansah hanggung mangastuti nyebawa puja mantra amaos wahyu suci kitabipun ilahi kunjuk ngarsanipun sanggyo para sesepuh para pinisepuh miyang aji sepuh ingkang tuhu pono ing pamawas selebdo ing pangaksomo kunjuk ngarsanipun poro pranoto pangembating projo ing kampung Muji Rahayu Kecamatan Seputih Agung Lampung Tengah ingkang pantes tinulat lan sinudarsono datan kantun kunjuk ngarsanipun ingkang hamengkugati panjenenganipun Roko Mas Suwandi soho ingkang garwa lan sak kulawangsa kunjuk ngarsanipun sangya kulawangsa ageng Bapa Wardani ingkang sampun nyuwarga utawa Ibu Mariyati ngarsanipun sangya para pilenggah kakung Sumawana Putri ingkang kinurmatan kepareng kula hamedhot klimah sawetawis cuman raka jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami mboten ateges deksura nanging minangkane pamundhutanipun saking panjenenganipun Raka Mas Suwandi sak kulawangsa ageng anggenipun sampun kepareng netepi darmane tiyang sepuh ingkang pungkasan inggih menika mala kramaken ingkang putra hasesilih Bayu Sandila ingkang sampun nambut silaning akrami jamak lamating apodo utawa sampun palakrama pikantuk saweneng putri hasesilih Dewi Purnamasari ingkang mijil saking kulawangsa ageng Bapa Wardani
kang sampun nyuwargi so ibu Mariati. Anggenipun Hambojana Putra amiwaha siwi. Sampun pinanganten kekalih sampun nambut silaneng akrami jamak lamating apodo utus sampun palakrama duk nalika dinten Anggara tanggal 11 wulan November taun 2020. Pramila ing ari kelenggar menika kepareng badhe diwontenaken adicara boyong penganten miturut utawa nguri-uri budaya tilaranipun para sesepuh, para aji sepuh ingkang sampun kajumpana ing angin utawa sampun kapundhut ing ngarsanipun Gusti kang murbing dumadi. Sepisan selawat utawa puja puji syukur kita aturaken ngarsanipun sesembahan Allah Subhanahu wa taala ingkang ndadekaken manungsa wonten ing alam Padang lan pantes dipun sembah, pantes dipun junjung. Ingkang sampun paring sekathahing kanikmatan dumateng kita sedaya saengga kita saged makempal wonten trata kerambat pawiwan dalemipun Raka Mas Suwandi. Selawat salam kunjuk ngersanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang insyaallah kita antu-antu syafaatipun benjang in yaumil kiamah lan muga kita sedaya kadaku dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Para lenggah kakung Sumana Putri kinaryo hangiringi lampahing adicara boyong penganten kairing sagung pakurmatan sangga asoring manah dumateng panjenengan sami kasuwun jumeneng sakwetawis. Kepada hadirin dipersilakan berdiri sejenak. Nggih, rata-rata nak jumeneng niku malah padha mendel dianggap jumeneng iki saka tembung jum meneng, dadi aja menyat. Nggih. Abda'u bismillahi wabirohmani wabirohimi da'imil hasani. Abda'u hangawit ingsun bismillahi kalawan nyebut yektos lilahi meniko asmanipun Gusti Allah wabirohman kang moho blasasih ing alam akhir wabirohim kang moho blasasih ing alam dunya kalawan alam akhir bloko da'imil hasani marang sepiro piraning kebagusan. Soh Rebdo Topitono anenggih papan pundi tukang kinarjo merupakani adicara boyong pinanganten sak mangke. Lah meniko terata kerambat pawiwan dalemipun Raka Mas Suwandi kalawan Mbak Ayu Sumini kang sampun kepareng netepi jejibane tiyang sepuh ingkang pungkasan mula kramakan ingkang putra kang sesilih Bayu Sandila pikantuk Dewi Purnamasari. Nalika semanten sakwus nyawang agem satata tataning pangagem busana cara Kraton Surakarta hadiningrat kepareng pinanganten kekalih medal saking sanggar utawa panti busana mijil kaombyong sagung pager bagus kelan pagerayu kinapit dening Sudarma kakung kelan Sudarma putri lumampah anggenya sepecak kandhet sejangkah tumoleh lirhang liling dumateng wewayangan ira kocap nalika semono lampahing pinanganten kakung sampun dumugi wonten sangajenging pendopo trata kerambat pawiwahan dalemipun Raka Mas Suwandi kandhet nalika semanten hanya rengi sang hewang pratangga pati ingkang manjer ing kawuryan sorote hamadangi bumi pertiwi handamelaken swasana ingkang gerah kathah ingkang sami cingak ingkang dupi mirsani dumateng
pasuryane pinanganten kekalih. Enggang putri dasar ayu renenggo ing busono yen kacondro larapan anyelo cendani ujwolo kadya sasongko kedepnya mirip Kartika grono ngrungit lambing gula satemlik janggut nyantis dedekiro hangringin sungsang diri kang kakung dasar bagus polatane angagem coro kasatrian sejangkah tumoleh lir hang liling dumateng pewayangane rohang gandeng konco kalane kang garwa duk nalika semono sigra pinapak dening ingkang bapa suwandi kalawan ingkang ibu sumini duk nalika semanten kandhek anggen yo lumampah yen kacetha pangandikanipun ingkang putra Bayu Sandila. Aduh Rama, inji menika garwa kula Dewi Purnamasari. Kula beto wangsul kunjuk ngarsanipun Kang Rama. Mugi-mugi saged pinampi kadhi putra pribadi. Jejering anak nalika semanten sigra majeng pinanganten kekalih. Pinanganten kekalih sigra majeng nalika semanten duk nalika semanten kinarya bekti anak dumateng tiyang sepuh sigra hangaras pepadane tiyang sepuh tandha bektine kang putra marang wong atuwa Purna anggenira hangaras pepadane tiyang sepuh Raka Mas Suwandi sigra hamaringi donga kanthi hanitikaken tigan wonten larapanipun pinanganten kekalih KTT akan tigan kanthi ndedonga ya nduk kalawan tole muga-muga anggon mlebu alaming gebrayan iso atutruntut kadya mimi lan mintuna prandene kang ibu sigra caos unjukan dumateng kang putra paring unjukan dumateng kang putra kekalih unjukan engkang kinarya ngilangi gorokan gondang kang kraos salit wujud engkang katon lairipun tiyang sepuh paring donga restu dumateng engkang putra paripurna adicara titian tigan pinanganten kekalih sigra harsa kagendhong tumuju wonten sasana rinengga sigra kagendhong pinanganten kekalih dhum nalika semanten wonten unen-unen ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani kaering ungeling ketawang srinalendra pelok patetipun bareng nalika semanten Raka Mas Suwandi sigra hanggendhong ingkang putra kekalih tumuju wonten sasana rinengga kagendhong kanthi rasa tresnasih dene ingkang ibu wonten luntatipun kairing
dumateng besan engkang ngiring wonten wingkingipun pinanganten kekalih. Sigro kalenggaken nalika semanten pinanganten kekalih tumuju wonten ing sasana Renenggo hanyareng gongso kasesekaken hanyarengi pinanganten kekalih munggah wontening sasana Renenggo katon kursi dampar kencana ingkang tineretes inten barlean sumurup cayane lirebut sorot kalan sang hewang pratongo pati melihat lang ringkang layan kengagler ponda moncar tenon ler sesurem sorote kang tanpa dang nyarengi ungeling ayak-ayak pelek patet barang pinanganten kekalih wis lenggah wonten kursi dampar gading kencana katetepaken kinarya dadi nata nataning pahargyan sirep ungeling ketawang sinalendra hanyambet ungeling gongso kodok ngorek kinaryo hangsung pakurmatan dumateng pinanganten kekalih anggeniro lenggah wonten kursi dampar gading kencana sumurut cahyani kadya sang condro kirono condro tembung rembulan kirono handadari kadidini mulan engkang handadari sumunar cahyani sumilak pedut engkang hanawang ing angkoso jenjem polatane tajem panyawange naliko semanten pinanganten kekalih dunaliko semanten porno adi coro gendongan kalawan tanduran porang pinanganten kekalih penang dados noto nataning pahargian utawa dadi ratu sahari pramila wenang haje juluk sang Prabu Anom Bayu Sandila kalawan garwo prameswari putri Raden Ayu Dewi Purnamasari paripurna lenggah anyambet adi coro candai pun adi coro dahar kembul pinanganten kekalih harso dahar kembul sesarengan piringnya dipegang berdua saling menyuapi berhadapan miring harso dahar kembul katingal ing daharan menika wonten sak pernaning rasa ana rasa kang gurih rasa legi pedes asin lan sak panunggalane aja mung segane lawuhe sayure peraturane kudu entek nah, kudu entek nah ora entek engko pitike mati kudu entek ora apa-apa didelengke wong pirang-pirang sepisan sak umur uripe kok ora apa-apa daharan kang mawek maneka warna wujudipun menika kinarya pralambang
kalamun menungso lumebu alaming bebrayan utawa alaming rumah tangga. Engko aku rung rampung li ngomong kok. Manten iki manut aku aja manut pagerayune, pagerayu cah ngono dirungokne. Ngono-ngono urung tak kon rampung aja rampung. Ning di mamah, ora di mamah. Ayo wis, wis. Monggo dak kuadrat sendoke dikletak malah celaka. Ing daharan wonten sak wernaning rasa. Kula ambali sepisan malih kalamun menika kinarja pralambang. Kalamun menungso lumebu saka alam lare tumuju alam kadewasan utawa alaming bebrayan. Menika badhe nemoni rasa kang maneka warna. Bosek to, aja kesusu ngombe to, urung tak abani. Ha bocah kok ngoder wae iki lho. Ambok yo engko. Ngeleki dundi sik ora apa-apa. Lumebu alaming bebrayan, ora mung bakal nemoni sak werneh rasa. Yo ngger, Bayu kalawan Dewi. Lumebu alaming bebrayan ki ora kaya wong pacaran. Bakal ana sandung ribete nggon mlebu bebrayan kaya daharan sing wis kok dahar. Ana rasa pedes, asin, gurih, legi lan sak panunggalane. Ya kuwi mengko kang bakal mbok temoni. Kinarya nemoni sawening rubeda, mung siji obate utawa siji tambane ya kuwi banyu wening utawa banyu suci Perwitasari. Monggo dipun unjuk. Alon-alon ning njoke. Ku aja kendingkluk ento melas manten wedok e nyruput ora keneng-keneng, mbok mondo dhuwur. Nah, manten wedok e ndanga aja ndingkluk, ndanga. Aku ora marem diombe dhewe sak gelase. Banyu suci Perwitasari menika jampi kalamun menungso pinanggih rubedo. Banyu suci Perwitasari gegambaranipun toya suci banyu wudu. Menungso nemoni rubedo jroning bali somah. Ora usah meradul mrana meradul mrene, njuku wudu salat wengi lakonana. Awit yen nemoni rubedo jroning bali somah, wadul mrana wadul mrene anane amung dudu tamba nanging malah tambah akeh rubeda. Wadimu bakal dirungu wong sak alam donya. Kula manekku ngopuja brata maca mantra suci. Mantram suci menika donga maring Gusti Allah sak bisa-bisane hade donga. Nyanyuwun dumateng Gusti kang murbing dumadi. Mugi-mugi linuwarke sekabeng rubeda sekabeng memolo. Paripurna adicara dahar kembul. Nyambet adicara candhaipun adicara sembah sungkem utawa sungkeman. Sembah sungkem anak sungkem marang wong atuwa ora teges anak nyembah karo wong tuwa, nanging wonten unen-unen tiyang sepuh menika Gusti Allah kang katon utawa badal wakilipun Gusti Allah wonten Ngercapada. Pramila anak wajib sumengkem pepadane tiyang sepuh, anak wajib ngabekti marang tiyang sepuh. Jer wong tuwa menika lantarane anak lair wonten Ngercapada. Pramila banget dosa dosane anak yen ana anak sing wani karo wong tuwa. Apa maneh ibu kang kinarya dadi guwa pertapane anak jroning sangang wulan 10 hari. Wajib dibekteni
nadyan aja kok isih meger-meger Yayah Tugu Sinokarto. Senadyan wong atuwa wis sirna mergo layu dadi lebu pitung perkara. Wong ato wajib den bekteni, wajib kapendhem jero sakabehing wadine kajujung dhuwur sekabehing tumindae tiyang sepuh ingkang mulya. Ana paribasan tembung redaning Gusti Allah dumunung ana redane wong atuwa loro. Pramila anak wajib nyuwun donga restu marang wong atuwa. Semanten ugi tiyang sepuh wajib paring donga restu dumateng anak amrih putra anggene lumebet wonten ing alaming bebrayan kalis ing sambikala winantu ing karahayon. Apa maneh wong tuwa wadon wajib den bekteni kados ngendikanipun Kanjeng Rasul. Kalamun suwarga dumunung ana dlamakane ibu, pramila ibu wajib den bekteni, wajib kasungkemi kasuwun donga restune. Pramila Kanjeng Rasul nate ngendika nalika semanten wonten sekabat ingkang tetanya, "Duh Kanjeng Rasul, sinten ingkang kedah kula bekteni?" Kanjeng Rasul ngendika, "Ibumu." "Sinten malih Kanjeng Rasul?" "Ibumu." "Sinten malih Kanjeng Rasul?" "Ibumu." "Sinten malih Kanjeng Rasul?" "Bapakmu." Ibu, ibu kalawan ibu kasebut kaping tiga dening Kanjeng Rasul. Awit nalika ibu hangandhek ingkang putra ngantos nglairaken, ibu ngleksanaken sawujuding perang sabil utawa perang fisabilillah. Fisabilillah perang dumateng maut, awit lupute wong tuwa bakal bisa nggondol nyawa.